subhanallah delon rek omah nang mburi iki rek. Wah, apik rek yo. Iki regane murah rek yo. Selangkah teko Surabaya. Regane cuma 290 juta sik iso nego. Iki cara ngono free-ne sak budget rek yo. Wake rek yo bonuse maksude. Free pager kanopis pasti yo. Bonus akeh, bonus AC, bonus kipas, bonus kompor, bonus kopi, rokok sak cepet yo. Wis ae langsung cak yo gak suwe-suwe. Lah, carport rek yo, ombo, mobil sembarang iso mlebu koyo Innova, Avanza, Xenia, Bismini, Bismillah, masyaallah masuk kabeh. Pas tapak depan nih, ono perpaduan batu alam, ono lampu hiase, nang kono ono cendela sakura yo. Terus nang kene iki ono terasan rek yo, utawa ruang tamu outdoor. Cara ngono sampean lek isu lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero, ben kekayaanmu gak titip tanggane. Wis dalen kene ae nek duwe tamu. Wis langsung Cak, Assalamualaikum sik rek. Tak buka. Loh, kuseni almini anti rayap. Ruang tamu ruang keluarga super gede rek yo. Kena gawe nyeluk uang sak RT rong RT sik muat. Plafone wis drop ceiling, lampu hiasnya gandul-gandul ono telu ready. Lah, terus nang kene iki nang kono ono anu rek yo cendelo. Dadi omah iki pencahayaan api. Yo tenang ae. Nah, iki kamar pertama e. Kamar pertama e nek gambekan satu lek bengi karo misalnya. Ngene iku yo. Lah, kamare jejer iki kamar kedua e rek yo. Kamar kedua e wis hampir padha lah karo kamar pertama. Lah, terus nang tengah-tengah iki ono dapur yo. Kene nggone wastafel, kompor, magicom yo. Wis arek nu kono kitchen set tok. Nang kene iki ono area home service utawa laundry room. Ini tak kran, ini tak pembuangan, kalau ikut dukur fiber ya. Jadi panas kepanasan udan gak ngarep udanan. Lah nang kene iki kamar mandi sing gak kalah mewah karo hotel bintang 5 rek. Wis tak keramik full, closeting ya kloset duduk, shower ready, ATC pun ready. Wis langsung digas, omah iki unite ready, siap pindahan. Ukurannya 5 kali 10,5, regane 290 juta. Iki lokasine nggih perbatasan kota Surabaya Barat, cedek SMP 14 rek yo. Cedek karo terminal Benowo, Beji PDAM. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi langsung jam WA. Untuk nomor WA bisa cek di profil. Assalamualaikum, bye.